kamu campur jengkol wis suwe ora ketemu ketemu maneh karo aku Mas Mogol asik dikon mangan sapa anak wedok mang Ririn wis mangan bakso entek rong mangkok ujug kon tanduk kepiting ujug kon tanduk sida nyanyi ta ora iki lha aku iki ngenteni kowe lha aku kowe ape nang ndi kok ngenteni aku lho jare ngejak parikane mang parian suwe ora jamu ora suwe leru jamu kowe suwe ora jamu alah jamu pisan ora kuat suwe ini kok jaluk bayaran ora jamu alah wis ora jamu lah wong jamu-jamue kok ra iso lho jamu ora suwe mangkel ae aku gini. Aku ngrasakno kuwe iku jane isamu ki lho apa lho Mas mangan menah-meneh kok mangan hobi kok nggone anakmu wedok mangan moro kami tuwa mangan nggone Pak Pratono mangan lho wetengmu kok kamot iki aku yo gumun wetengku iki kok karet ta opo angger bar Pak Kakani tuh ngimpes engko wayah ana panganan mlembung neh ya Allah Gusti kaya sok apa jenenge robine TK PAUD wis ora apa-apa sing wigati matur nuwun ya Le oh nggih ayo maju kene maju oh siap ben kepenak alhamdulillah jono sing mersani pora lho dulur Tanggulangin niki pecinta oh. Seni oh iya ngene iki nek Rawahyu Manggala ya ora gelem nunggoni heeh ya Bu ya kandhani kok mesakno mbok kuwi kene ya sikile poe-poe kok nganti kaya ngono ya sikile disembujungno lah iya ngono jaminane kacang aku mang diamuk diamuk sapa? Lho, dor aja mangan kacang. Lah ngopo e, Pak? Keng kene asam urat. Salah pengerten. Lho kok salah pengerten? Pancen biasane nek wong asam urat iki pancene, Mas, siri jangan ayo. Makan yang berkolesterol. Contoh kacang, keripik mlincu, terus kacang ngopo iki kacang jangan.
Kuwi aja pisan-pisan dimaem. Kondo sapa? Lho, asline kacang kriplek melinjo iku malah ngeduno asam urat. Goblok. Lah aku nek pinter langsung dadi dokter. Lah nek upamane kowe dadi dokter, malah kongkonmu ngono suwe-suwe kowe dokter ora payu. Gak payu dhewe moro anggere ana wong lara tak suntik nganggur. Yo ora iso to, Mas. Iki nek kandhane Pak Dokter kuwi pancene kudu menghindari hal-hal yang berkolesterol. Ngono lho. Yo dihindari-hindari tapi nek kacang karo klipik minju kondo nek marahi asam urat iku salah. Asline malah ngeduno asam urat. Orang gugu gak percaya lagi tanggaku iki mang lho aku ditelepon. Apa? Gara-gara mangan kacang asam urate medun. Lho, maune dhe penyakit asam urat? Duwe. Gak mangan kacang terus asam urate malah medun. Orang gugu kok medun. Gak percaya saiki digawa ning rumah sakit Suwondo. Lho, lah kok iso iku? Lah ya medun trae. Lho, asam urate ilang. Sing kandha ilang sapa? Mari, ora. Ujare mudun. Medun iku maune kodengkul saiki ning jempolan sikil. Dadi malah gak iso mlaku. Gusti, Gusti. Lah rumangsaku ra terus asam urate iki terus mari. Mari apane? Ya medun iku mangan terus ning jempolan sikil rasane jarone pating perkonyong waboh. Iki digawa ning gone rumah sakit Suwondo. Ya Allah Gusti. Mulane dulur-dulur kene tak dungakno seger waras, kabeh do sehat, sehat kabeh do kewarasan. Pamriye apa ben iso nyambut gawe. Iya. Sak rampunge bumine, bumine disukuri. Syukuri. Muga-muga tanggul angin khususnya bumi rejo. Rejo pada umumnya iso dadi desa sing baldatun toyi. Toyi. Alah halah. Toyi. Kowe anggere takjak omongan teko kono ya terus ira mengombo. Ya wong aku trek keturunane Saitoni Roji. Maksud e iki dadi desa sing baldatun toyi batun tarik tun. Gusti, Gusti ger ger. Sekit sore mula nyambut gawe ora ana omah dure ngono ya mbok arani arep tak darani Apollo. Ampe dicelurutno. Wong kok iso ana kaya kowe leh, Dor. Lho wong gak ana kaya aku ra iso geger Gusti Allah wis ora gawe neh kaya aku. Tenane. Iya citane wis kocar-kacir jarene. Oh iya piye? Iya wis karek aku tok wong aku iku elek-elek lagi jujur-jujure menungso lho, Bos. Tenane. Lho wong sak donya sing jujur karek aku tok catetane. Malaikat dek mang tak delok catetane mok sendor tok sing jujur ngono. Lho kowe ketemu malaikat? Iya. Dek kapan? Dek ini sore. Mbok takoki piye? Tak takoki sampeyan iki malaikat sapa? Aruman mbek Jaruman. Uga percaya nek kowe. Ora percaya. Lho, Aruman karo Jaruman sing teko ning bumi diutus karo Gusti Allah. Tak takoni ya. Tak jawab. Penggawehane malaikat loro ki apa? Tukang dundum rejeki utawa menehi ganjaran. Aruman Jaruman. Lho. Lah kok iso mbok takoki lho. Tak takoki wong aku ndek inginane iku sedelok iku didadekno tambir masjid. Lho bos sing tukang ngurusi masjid ya weh. Tambir masjid. Halah halah. Yo yo. Lah wong jenenge kowe iki gak ngerti lho. Lah aku wis pokoke dikongkon Mbah Mudin wis ndur kowe timbangane anu ndek iki lho ameh bodho wingi ameh korban ya. Kowe tukang ngurusi masjid ndur kok resik-resik kono. Kowe tak dedekno tambir masjid. Lho lah tambir masjid. Iku jenenge ora kok tambir masjid. Lah apa? Takmir masjid. Ya iku kancane takmir. Takmir kancane tambir iku. Berarti kowe sing dadi tambir. Takmir kok tambir. Lho kowe lek ngomong dhewe lho. Ya salah aja teru. Eh ngono. Heeh, dadi takmir masjid, dadi takmir masjid. Lah. Lah terus sesuk kan bodho. Bengi kan sore do apa jenis takbiran. Iya iya. Allahu akbar. Lah sauruke takbiran. Aduh.
Ora ana wong takbiran kok ngono iki. Lah aku gak iso kabeh. Wis aku mbok iku tok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mbah Malik diwakili lek kamu ngene iku lho. La. Ya Allah Gusti, Gusti. Dali, la ilaha illallah lho. Lah kok pakai lho. Lah pasti ku ana wong tiba. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mbah Lila diwakili kamit. Mbah Lila diwakili kamit. Walillahil hamd. Lah iku sabar takbiran esok ran ameh do salat subuh. Saurunge salat subuh iku ra kirok sik do ngaji. Lah aku ning njaba. Lah wong do karipan bar takbiran engko esok salat Id. Idul Adha. Aku juga ning mau wajit iku. Loro kan jero kan ana wong kirok do terus sak terus aku gak roh aku apalku iku tok. Iya wong kowe lagi tambir masjid. Aku terus tambir. Takmir kok tambir. Aku linggih ning ngarepan roh ana malaikat teko glunuk. Glunuk loro. Wong loro. Loro nggawa sak bagor gedhe-gedhe ngono. Sik to. Lah kowe kok ngerti iku malaikat iku? Iku ana tulisane kene. Tulisane ning ndi? Teplekan. Malaikat Aruman terus itu malaikat Jaruman lu nganggo nganggo nganu? Iya plat kaya pegawai negeri ini ya. Terus gegere iki ditulisi malaikat pembawa rezeki dan ganjaran ngono gegere terus terus coblos di sini wedun lah terus tak takoki lem takok de malaikat sampeyan ajeng teng pundi. Aku pengen ngekei tondor. Ana piye malaikat mbok undang dhewe. Lah mbok kon undang apa? Ya paling ora iki ya sing apik ngono nek ancen iso ketemu malaikat kuwi. Lah engko tak undang lek engko undang tuwa aku. Nek tak undang dhewe kan dhuwur kabeh ngono. Iya, nek dhe iki nom tuwa padha ae. Sing waras ngalah. Ya padha kan bento kabeh iki. Ngono sing waras. Iya, iya. Tak tenan. Aruman Jaruman teko nggawa ganjaran. Nggo ganjaran diadei sak-sake tulisane ganjaran. Mulane aku roh. Iya iya. Sampeyan apa jeneng nang pundi, Di? Arep mlebu masjid iku lho ndur ngeki ganjaran utusane ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Mergo ana wong kirok ngaji sesuk salat Id kok saiki dos regep ngaji. Alhamdulillah. Mlebu jenguk glunuk-glunuk, aku wis kekalan sik. Wong ikong kok mesti kecelik aku ngono. Lah tenan bareng nganguk gang sediluk balik metu. Malaikat loro balik metu. Balik metu, ganjarane digo balik neh. Lho. Wis diwenehno karo sing kira. Diwenehno kira sapa? Lho, sing kira sesuk wengi muput sesuk terus salat Id mau. YouTube. Hah? Sing kira iso wengi iku YouTube. YouTube ame dikekno HP. Terus tak jaluk gak elok. Mbok nak kekno aku ae aku sing melek ora iso wong iki utusane ngersane Gusti Allah ya ora sida. Wong sing gelem ngaji kok. Wong sing gelem ngaji ternyata sing ngaji iku YouTube. Balik digondol aku terus mikir ngene. Lah iki pocah gue mane ganjaran sakmono akeh aku ngono. Iya ya. Cara ngetoprak pirang puluh juta tahun. Imang nek aku cara iso ngaji lu tak genteni YouTube ya aku. Tenan iku malaikat tak iso kebodhon iku piye ya? Ngeten lho Mas Rendor. Tak omongi wong pancen jaman-jaman saiki. Iya. Sok kala mangsa nek awak dhewe iku juga merasa apa ya? Merasa sedih. Sedih ya. Mergo apa? Angger masjid saiki mesti biasane lho. Iya iya. Jeneng kirok ae mesti nganggo tip tip nganggo YouTube saiki modern YouTube lah iya umpama umpama gelem para muslimin sing gelem kirok iya terus kahanane kaya Aruman Jaruman teko ngekeki ganjaran
piye jajal rasane? Mbah Eman ya. Lah iso. Digobale cah. Ora kaboten lho. Mbah umpane ndeyang-ndeyang ngono. Mbah yo tak takoki sampean numpak napa? Aku yo ngono. Meneng ae menawa saking gregetene ora ngurus. Ngutuh bualek Kang Dilu kok klebat-klebat ngono. Ana putih pewentit. Wah, kok tekan langit. Jebule leyangan pedhot. Tak kira ora malaikat. Ora malaikat munggah nang anu. Oh, gak ro aku klebate gak ro. Aku ro mok kleyang-kleyang-kleyang ngono tak. Woi ngono tak teling-teling lho kok saya ndek aku ngono. Oh, alah leyangan pedhot aku ngono. Mulane to. Niki lho aku berpesan kali jenengan. Pripun? Bet nek ora iso ngaji tulung latihan ngaji. Iya aku. Suatu saat nek ana malaikat sing nggawa rejeki kaya ngono kuwi, marep maringi bebungah ngono kuwi ben sampean iki iso nampa. Ndah pos senenge ya. Lho kok ora seneng ki piye wong tok rejeki kok. Iya ya. Mulane sampean wis tau anu sinau nang gone babakan Islam po dereng? Gum tau. Sekolah to Mas nang Cet Ijo iki lho. Sekolah apa? Sing anu sekolah Sarkawi ku. Kok Sarkawi? Alah, damarasa ngidak sirah. Piye? Damasara ngidak sirah. Cet Ijo ku. Enggak boleh marah lho. Hari ini Mbah Yai ku kongkon sabar. Ora leh ngamuk. Sik to. Ana piye sekolahan kok damarasa ngidak sirah, siramu kuwi tidak. Sekolahan Sarkawi iku lho. Iku jenenge sekolahan sanawi ya, Ndor. Kepala sekolah jenenge Sarkawi. Ngeyel, ilatem kok lunyu. Lunyu bar kemupas lining kono aku. Ijeh. Kowe kok kenal? Salaman karo aku wong. Ning kene ana tulisane. Gak nek iku wong guru Damasara mah. Apa? Ya aku juga ya aku takut tenan kok. Aku guru Damasara Ranah. Jane ngono aku ki sedih. Korgar pergo apa? Mesti aku mbok apa mbok kumbah mbok anu. Nek mau jenenge kesedihan saya ki kanggo wong akeh ya tetep tak kanggo menghibur masyarakat ngono lho. Iya. Iku jenenge ora sekolahan damarasah ngidak sirah. Madrasah ibtidaiyah. Ya iya, sirahiyah iku mang menawa. Sirayah dikapakno. Tidak ida merasa. Karo Sarkawi. Iya to. Lah yo. Ora ana Kang Sarkawi kok ngidak sirah iku. Lah nek menawa murid madrasah ibtidaiyah. Yo nang kene ku gak tahu aku. Lho, lah sekolahmu ning apa? SDSB. SDSB iku apa? Sekolah dewi, sekolah mboke. Dadi aku anggere sore iku diwarai ngulek sambel, ngiris brambang, kaya tomat. Mulane rupaku kaya ulek-ulek. Zaman ngene kok ijo ana wong bodho kaya sampean. Lho, tan mongko pemerintah itu sudah memprogramkan nek ora salah. Yo. Nalika tahun sebelum tahun 2019 iku wis mengatakan dan memberikan keputusan bahwa Indonesia itu sudah bebas dari 3B. 3B ku apa? Buta aksara dan angka. Oh, asaku taborok bobrok bubrah. Kowe ku senengmu sing gon ngono-ngono ae kok. Lah aku tregak sekolah ya ora paham wong aku ndek ben ijek Joko iku dodolan tebon karo suket. Lah kok reti duit? Lho nek duit apal aku ah. Duit aku ku apal wong aku ndek ben bayi lahir pecotot meniku aku wis njaluk duit. Kok iso? Lah mbokku operasi dak njaluk duit. Iso. Lah iya. Kowe dhek pian lahirmu ki ora orang metu dalane. Garo aku dalane peteng gek nek lampune aku. Terus ditokno kok lempenge mbok. Iku jenenge operasi sesar. Ku wedi berarti yo. Kok gedhe? Sesar kok wedi. Operasi opo sesar-sesaran. Bedel weteng ngono dak wis lho kok. Kalah yo yo seneng. Lah aku gak mudeng kok. Iku kuwi tak omongi. Lah ancene awakmu saiki gedene semene kok. Lho lahirku pira 5 kilo sakon. Wow. Aku lahir terus melayu ning timbangan terus ndodok 5 kilo sakon. Iki wae kale. Ora ana wong bayi kok terus
lahir kok terus mlayu nang gone timbangan iki ra ono. Nene gak percaya takoki dokter ya. Bidane sing ngurusi aku. Iya piye? Iya, wis mati wong kok. Takoki patoke oka-oka. Iya piye, sendur ndek ben lahire iku sing ngurusi ya wong iku. Malah ditambahi ameh 6 kilo. Tak pengen aja Bu saiki regane larang. Wis ali mo siji lah aku ngono. Seto. Lho kowe iki timbangan apa kok ape didol iki? Gak langsung dilebokno SD ngono karepe. Yo wedi. Wong grita to, Pak, ngarani ku grita. Iku wae tuku kain 3 meter setengah aku kok. Nggo butel kowe. Oh, gak, maksudnya pas lahir iku mbahku mati to dibutel mbahku. Wong sedengane. Ya wis. Wong jenenge menungsa duweni kepinteran dhewe-dhewe, Mas. Menungsa ki ora padha, bapak ora padha. Mulane awak dhewe tetep kudu berbut anu ki budi berusaha. Budidaya lan berusaha. Iya. Ning nek upamane kok jaman saiki kok ijo ana wong bodho, iki ya pancene ya kebangetan banget. Aku wis ogah aku ndek iki latihan tanda tangan. Tanda tangan apa? Iso aku saiki umane kan aku mlebu bank. Gak oleh nek ra iso tanda tangan aku terus tanda tangan latihan terus nulis jenengku Sarmadi. Ora kenek. Sik. Dadi kowe lelem latihan gawe jenengmu ora iso-iso. Mesti njungkel ana sing kemalek ana sing kentul-kentul urupe iku. Aku dikandani malah masa urupe kok mati gantung leh de ngono. Sik to. Kowe lem gelem sinau tanda tangan. Yo, gelem sinau nulis jenengem. Iku perkara ape amek, Bang? Iya. Lah niku wong loro padha goblok e lah bojoku yo ora sekolah aku yo malah goblok. Lho kowe yo wis duwe bojo. Lho gaya anakku juga manusia. Duwe bojo. Bojom yo apa? Gak wedhus ning nganane aku terus dibleh pas besaran. Yo wong aku jenenge wong ndaran to wong. Iya, roke manakmu iki. Lah iya ndekne masuk lahir kok wedhus. Aja takok aku. Gak kowe ora duwe bojo. Aku wis serah aku. Kowe timbang dibojo rekoso lu gak dibojo lah kowe. Lho, tapi aku diomongi tanggam kowe nek jarene wong ikhlas tenan. Tak akoni luar biasa. Lho, aku kuwi kumpul karo alim, kumpul karo Pak Yai kuwi wis biasa ya. Lah iya wong e ngono. Mogol iku kulino anu pengajian lho ndur mulane nganti ngono apa wis ora dipikir. Lah ngene Pak, motin nggo nami iku cerita aku. Wah, pengajian ku ngantek ngapalno surat Al-Ikhlas. Masa nggih iya, saking ikhlase dur ndek nganane ana wong tuwek ruyuk-ruyuk iku lho njaluk beras. Langsung karo mogol dikeki setengah ton, ora kuat genjong terus dikeki sekilo. Ngono kuwi jek dikeki dhuwit. Kowe ku yo ngono, Bos. Masa wong tuwek kok mbokeki setengah ton iku tremlete tapi piye kowe? Aku wong ikhlas. Ikhlas. Terus dibokei sekilo karo mbokei duit 200 jari ini. Lah iya. Tapi kan ikhlas. Mudin itu jane wis tak kandani, ojo kandak-kandak no wong. Iku mudin cerita aku ndek esok. Mudin ngomong ngono? Iya. Terus neh jari ini cah wong kidul desamu. Jari ngeterno anaknya sekolah montore poklek tapi yang ini. Wingi. Iya. Iya. Montor alfa coklat mak geliat terus ngajur jari kue roh. Terus mbok kandani ini. Wis apa orang sah dandakno? Dol rosok duwike pek kowe ngono lho mek montor nomahku jare mbok kei sak BPKB ne aku kok iya wong ikhlas kok ya lah iya ora mbok jaluk neh ngene ku lah apa dijaluk mergo wis mbok kekno wis tak niati dawuhe Pak Yai ngamalno surat ikhlas iya kul hu Allahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakulahu kufuan ahad ikhlas bantu wong ki kudune ngono aja pamprih berarti ana wong jaluk beras yo mbok kei lho piye cah digowo yo ora mbok jaluk neh takok kami tuwa nek ora percaya takok Pak Pratono ora percaya iya nek trimo sepeda motor halah ada apanya mbok kekno yo ora mbok jaluk neh lah apa tak jaluk terus lagi ngurinan iki mudin yo cerita aja neh kok beras sepeda motor ndur-ndur bojo dijaluk kancane yo ikhlas kok ngono
Ini ku juga mbok jaluk nih kok ya. Surat ikhlas lho. Aku lajar ini mudin mana. Saking tetepnya gini ngugemi surat al-ikhlas. Ngantek bucu-bucu dikaino uang ngantur. Masa iya lah din. Ini ku gak dijaluk nih. Oh gak uang ngantar yura dijaluk. Beras yura dijaluk. Surat al-ikhlas lah ya. Aku tak terok kowe piye. Tapi bojoku gak ayu koyok bojomu. Bojoku liwate wedhus do gebres kok, Bos. Aduh kok teko kono ya ya. Jarene kowe ikhlas. Lho, aku ikhlas. Ngono wong njaluk beras mbok kei. Tak kei. Tapi kan ora mbok jalukne. Oh, ya. Merga ikhlas. Ana wong duwe montor njaluk montor mbok kei. Tak kei. Tapi kan gak mbok jaluk neh. Oke. Perkara ikhlas. Kancam gak duwe bojo mbok kei. Ya wis dibek lah. Tapi kan gak mbok jaluk neh, gak. Nggo lah apa dijaluk neh, jiji. Ora ikhlas. Kok ora ndek mben omong aku kowe? Apa? Atok tampe aku sik. Eh ngono. Oh gak maksudnya iku. Ngono. Maksudku iku ngono. Lho berarti kowe gak ikhlas. Salah lho bos kowe bos. Ono apa? Wis tak omongi jake. Iki mang ngomongi Mudin ngene. Ndur. Mogol kandhani anu. Ono apa? Kondang golek bojo. Maksudte piye? Kowe roh dhewe. Kiai ndek bengi kondo piye? Kondo piye? Seorang suami itu bisa sukses karena adanya di belakang ada seorang istri yang solehah dan selalu mendoakan. Oh, contohnya kaya aku, najane bojoku elek. Aku sukses. Sukses ya? Diutang pirang-pirang. Bank Mekar, BTPN, BRI, iseng lagi ngingani mandiri karo lesing. Sukses. Sukses mergo bojoku nek ndonga kleru. Lah kok kleru? Ya Allah, muga-muga bojoku utange mbruh. Lah terus, tapi kan gak, aku kan sukses. Dawuhe Pak Yai, jarene iki, kesuksesan seorang suami itu pasti di belakangnya ada seorang istri yang setia soleha dan selalu mendoakan. Ngono. Iya, nyatane panjenengane Mbah sapa? Mbah Pratono. Pratono sukses adanya seorang istri yang soleh, selalu mendukung dan setia. Yo, dek mau yo pinter ngemsi. Iya ta. Piye? Pak Wo. Pak Wo panjenengane nggih sukses dalam bidangnya. Berarti di belakangnya ada seorang istri yang soleha dan selalu mendoakan Pak Inggi. Selalu gara aku orang kenal Pak Inggi. Menowo ayo ngono sampai menjadi Mas Untung, Mas Untung. Nah, Mas Untung iku yo ngono. Selalu sukses mergo di belakangnya ada istri yang soleha dan selalu mendoakan. Kowe aku yo sukses najano keadaanku ngene. Seorang pelawak, seorang seniman. Bujuku aku angger arep mangkat dijak salaman cium pipi cium kap. Ngene terus hati-hati ya ya. Ya Bun. Iya. Tapi kowe nek kowe diundang apa? Ya. Ya. Hati-hati ya ya. Baik-baik di jalan ya ya. Ngene. Kowe diundang aja. Kok ayah lah apa? Loh. Lah mau bojomu jare hati-hati di jalan ya ya. Pas ana wong akeh ku nek ngundang ya, nek gak eneng ya jenengku kan Suyah, Mang. Dadi anggere ana nek ana wong akeh ya, ya nek gak eneng ya. Cek enggak cek, Mang Suyah, Mang. Hati-hati ya, Mang. Ya Bun aku ya ngono. Bunda. Bunda apa bojoku iki bunder awake. Ngene tak celuk Bun. Nek ana wong akeh wayah do arisan ngene iku hati-hati ya Bun aku ya ngono. Buatin aku anggur mlo. Bunder aku ya ngono.
Ngono kok iso ngomong. Tapi kan setia deh bos, selalu mendoakan aku di mana tempat mau kerja. Alhamdulillah sukses. Alhamdulillah tetap selamat. Tetap selamat dalam perjalanan mulai nggowo dalane rezeki sing barokah. Aduh. Loh, kacau iki nek ngono ya aku. Kok iso kacau iku piye? Lah piye? Aku tetap reso sukses, Dur. Loh, kok reso nyatane sampean yo duwe mojo pahit demak jeporo iki gurine iki ana alas ana segara ra ketang ra ana iwake iki delok jairine ndengenge candi Borobudur Yogya do digoleki kowe malah saiki bintang India mbok jak sapa sarulkan karo samankan lho iki sarulkan iki salmankan foto nimbam yo mbok pasang ning kene. Piye? Gak sukses kowe. Sengenge mbok dekno lho lampu. Iki omah kroto. Berarti aku jek iso sukses. Sukses karena di belakangmu ada seorang istri yang digondol seorang nyang. Sukses. Iya ya bojo milange ya. Terus yang doakan aku sapa? Ya bojomu. Endi? Kowe wis nganti bojo ya? Ora duwe. Ya berarti yo gak sukses nang ngono. Omongane kiai mang terus kepruki wae. Kiai iki mung gak ngelem aku apa piye ya? Oh, kowe suksesmu kan saurunge pegatan. Dek kapan? Saurunge bodho. Kowe kan terus tuku barang ningah. Kowe bar bodo bar pegatan. Iya, bar pegatan malah duwe son, duwe barang dhengak ya. Sing dongakno kowe. Berarti bojom ya masyarakat iki. Lah, ngene ya pinter kowe. Masyarakat sakmene akeh kowe lem ngingoni piye? Ya ngeten lho, atas dukungane dulur-dulur, atas doa restune dulur-dulur, alhamdulillah aku iso tetep ngopeni wong sing sak mono akiye, wong 90 ki gak oh gak sitik lho Mas. Ngene berarti dong apa omongane Mbah Yai yo ono bener yo ono salahe. Dasare nek sing sukses sing duwe bojo iso sukses perkara ono bojo sing setia karo saleha dan mendoakan. Nah. Berarti donga sing marahi sukses iki dongane wong akeh. Iku kok iso? Lho, iya Bos, cerine ngene umpama iki yo. Sesok rak Jumat. Iya. Sebabe apa do salat Jumatan do berjamaah. Mergo jarine Mbah Yai iki nek salat bareng-bareng berjamaah. Iki lebih mulia terus ganjarane luwih gedhe. Lah iku yo jelas. Mergo nek salat dhewe iku luwih akeh ganjarane nek kowe gelem salat yang berjamaah. Mergo jarine nek umpamane kene duwe dosa iso disaur sisae. Nah. Sisae duwe dosa iso disaur sijine. Iki kok rada apal kowe. Ceritane mudin ngono. Ngono. Terus nek ndongakno wong akeh, iki berarti iso sukses. Nah. Aku nek ngono ape rencana. Apa to? Duwe bojo kok telungkas. Dungane wong akeh berjamaah. Nek dong aku bojoku si tok yo ngene-ngene ae tek. Nek menawa aku tambah telungkas nek menawa didongakno bojoku wong telu terus malah meledak sukses, meledak tukaran terus iku lho maksudnya. Lah wong kowe bojo siji tukaran terus. Lah lah wong bojoku omongane mangkelno wong. Lah kok mangkelno? Ndek ingi lho bos gayane kok nyanyi. Wih. Dadi PK. PKP ya wong mantan germo. PK pora bojoku iku penyanyi mbiyen. Masa? Heeh, anggur tak pamiti ngene iku nyanyi. Ayah berangkat dulu aku ngono. Terus nyanyi. Yahman berangkat dulu. Iya, Yahman berangkat dulu. Yo ndor sendor ngono. Terus ngene iku aku agek njangkah. Ndekne roroh nyanyi. Piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Kok rasa pengen begini aku? Gak iki. Apa kok lho?
aku apa jangkah lawang gak situ terus aku balik set terus tak cekel plek. Wes gak usah nyanyi. Sesok nek Yahman mulai njaluk opo, aku ya ngono. Terus nyanyi nek. Le nyanyi. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan uang. Iya. Coba pingin-pingin ya. Ya, aku saking romantisku aku terus jupuk kembang tak sewempet no kupingnya aku tuh kuaplok ya gol. Loh, lah kok dikaplok itu? Mm-mm. Tak sempat di kembang kupingnya. Kembang melati? Oh gak. Kembang mawar? Gak. Lah kembang apa? Kembang api tak sumpet tuh kemeretek rambutnya. Bisa mereketek, saya ini botak separuh gitu. Iya, iya. Ngono kok ono kasih sayang karo bojo iki piye? Lah anggeku gen romantis ngono. Lah wong goblok yo mbok kon njulek kembang dan delalah nang meja iku ono mbang apine anakku tuh tak sumet, setu tak sempetno tak sumet. Merketek rambuté ngantene. Ya ngene iku ya keliru Mas Endut. Lah kok tapi aku bangga karo panjenengan. Nggih nggih nggih. Aku jujur upamane entuk ngono aku kepengin sinau karo panjenengan. Mbok rasah ngoten iki tenan. Sinau ku nek bojoku ayu eh bos. Lah bojoku elek kandhani wedhus e gebres nek ana bojoku liwat tok. Ki ra perkara ayu, ra perkara elek. Lah terus. Sampean iso harmonis, ya, harmonis iso menjaga rumah tangga. Ya, ya. Sing nek aku ndeleng ngono sampean iki rumah tanggane wis sakinah mawaddah warahmah. Dua kali lipat aku ora trimo sakinah mawaddah warahmah. Dua sakinah, dua mawadah, dua waromah. Tenan ora? Ora tahu aku jengene tukaran karo bojoku. Iki lho. Lho tenan. Kayamu ya munggur semono. Kaya mbok weneno bojo aku ya ngerti. Yoro. Ning kasunyatane rumah tanggamu tetep langgeng. Langgeng bos walah wis cut kawit nganten anyar nganti saiki urung pernah aku tukaran. Bojoku angger lunga sak lunga tak gandeng tek duwe anak lah wis tak gandengi marek-marek ngajak ning toko sing gawedhi ku apa jenenge surem-surem maret ngono ku sumek-sumek sumeng merma sumen mangkret ngono lho bos sing toko budi lho ya iku lho toko budi bojoku tak gandeng nang supermarket jare kowe gak ndek bojo lho temu omong malah ngono. Toko gede tak takoki lombok karo uyah gak duwe kok. Ya ora ngene lek, ngene ku aku anggel mlebu ning ngene ku. Ning iki lho anu ndi ada apa? Ada orang banyak. Maksudnya toko pati sing gede ada. Eh, suweleng, suwes, apa? Mules iku lho. Apa Bu? Toko pati, nah, toko mules. Heeh. Apa? Toko kombandrin. Mules luwes iya ya sing apa nganune iso mlaku dhewe ku lho bos wah aku diamuk satpame lha apa tanggo tumpak-tumpak aku balik medun pak bali aku ning omahku gak ono dhewe aku ngono diamuk aku satpame ya Allah Gusti kowe iki dagelan Wahyu Manggala lho Mas gini kabeh wong iki do ngerteni sapa to Sendor iya. Iku mesti wong do paham sampean. Ngono wong ngingetno aku wong pinter ngono ya, padahal wopok bobok ngono. Mosok lip pombo godolanan iki lho. Lah nek ngono aku iku tau kecewa, Bos. Lah kok iso? Aku rak mriksakno bojoku. Terus dikeki layang kon nebus obat. Lah tak parani ku tak oh iki menawa isine kacamata tok. Lho, lah kok iso? Aku kan dikongkon ana ning nggone aku ndungku mok tek-tek gurine tok ngono. Lah tak delok iki, lek iku apa lejane tek-tek-tek. Ya Pak iku tek Pak aku. Sing kleru ki kowe. Kok aku ya dokter bos obat iku nang apotek, ora nang nggone optik. Gak padha ae piye iku? Yo ora padha. Isine kok kacamata tok. Nek optik iku kanggo adol kaca mripat, kacamata. Nek apotek nggo nebus obat mergo ning kono sing didol kuwi balane obat. Lah ya tak takoki apa obat gemerne gemerik. Gemerik iku lho obat. Gemeritik obat jinerik.
gak duwe, mak duwene kacamata. Aku takoki, "Min pinten, Mas?" "Min teng gene kula niku tiyang sekawan, Bu," aku yo ngono. "Min sapa iki?" "Min cingil." "Min gato." "Terus min ula." "Rembukan perkara bojomu mbok jak nang lumes iki mau lho." "Iya." "Tak jak ini lek." "Lha iku dak ana kacane lek. Tak tabrak nganggur, mak. Waduh." "Lawange iki ndi ya kurang?" "Roro iku aku meneng ae ngadeg ngene iki rawa mengo dhewe." "Truk ngono aku tuh ndang mencolot mlebu. Bojoku tak giweret. Tak cekel ae terus, Bos." "Saking mesrane kok." "Mesra piye lek?" "Lho, ogah nek bojo digandeng, iku kan rasa sayang." "Nah, iku ra nek wong-wong nek bojoku yo gak tau tak culno tangan iki mek marik-marik kok." "Culno wis masane iki cawisane mbuh piye kok?" "Gledekan limo diseni mi. Diseni apa? Sepatu dijupuki anggar sedeng dilebokno." "Aku menika iki kulaan ta apa tro?" "Gusti, Gusti. Lah itulah kenapa aku kepengen sinau karo jenengan." "Iya, iya." "Walaupun keadaane kaya ngono, rumah tanggamu kok iso ayeme kaya ngono?" "Kok ora ayem iku piye, Bos, Bos? Bojoku iki mulih nek pendak marani dhuwit tok." "Piye toh? Aku ora tau tukaran karo bojoku. Kok iso tukaran piye wong manten telung dina wis mulih nemu mboke." "Dadi balik iki wae ndi dhuwite ngono to balik nang rono." "Aku nggawe anak ya terus WA-an terus tak transfer ngono." "Mbok kok iso dadi?" "Ndik anake ya ngono tak ngcali sarung lho meteng." "Wis wis ora sinau lah." "Galah kowe wong sumah kowe malah bobrok malah mbok." "Aku iku jujur aku pengen sinau bagaimanakah iso rumah tangga yang harmonis, biar rumah tangga yang iso bahagia ya, ya. Mulya. Kuncine mong siji, Bos." "Lho, kowe malah ngerti." "Lho, ngerti aku." "Kuncine apa, Mas?" "Siji kuncine. Pas 14 karo 12. Nek kunci ring ya 23. Omong kunci. Duh, tenan iki kuncine iki 14 karo 12. Ora ket. Lho, ngiyel, kowe jare kepen roh?" "Mas, dalem sampean iki tak dungokno tenan lho." "Iya." "Leh ku mirke, leh ku ngomongmu iki mau leh ku ndungokno iki tenanan." "Heeh." "Mergo apa? Iya. Aku kepengen banget umpamane sesok aku kok iso duwe bojo meneh umpama." "Umpama." "Umpama." "Ya ya ya." "Ya toh, aku ben iso rumah tanggaku langgeng, rumah tanggaku iso sukses." "Sukses." "Iku carane piye? Lah mbok kei kunci kok malah kunci 14 karo kunci apa? 12. Anggepem calon bojoku ku baut. Mbok kon ngencengi karo baut 12, baut 14 ngene kok ngenyek. Kowe ngejak tukar padu we." "Lho, aku gak tau tukaran karo bojoku. Mulane bojomu digondol uang." "Lah kowe modele ngene kok." "Ya, ya." "Kunci 14 karo 12 iku karepe iki yo ana. Ora wujud kunci iku." "Aku balik-balik pe nek sing anu niku ya Allah. Aku ndu mimbalik-balik ngono kuwi. Nek sing istighfar niku lho, Bos. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, aku ndu bilang mimbalik-balik. Maksudnya iki 14 karo 12 iki ana karepe. Ora kunci." "Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Asiku remi kok." "Lah kok ngastak?" "Lah nek ngas iku kan garemi. Mbahku iku nganggur muni anggur nang ngastapirullah ngalandi ngono." "Asemane." "Ki ku kunci keberhasilan rumah tangga iki kuncine ya 14 karo 12. Maksude?" "Lah, tak kandhani. Ngene ya. Iki ya gak iso ngalahno kowe iki lho nondi." "Lah jane njaluk aku iki ape ndungokno tenan." "Lah ndungokno iki kok omonganku kene kok nggunakno jitok." "Nah, 14 karo 12. Iki dicatet ora?" "Ora usah, iki ana sotrepingane engko ben dinggo dulur-dulur, insyaallah rumah tanggane bakal bahagia dan kesembatan apa sing dijangka." "14. 14 kuwi angkane pira?" "1 karo 4. Siji ki manembah ngersaning Gusti, papat kuwi keblat nggone golek rejeki.
papat, siji karo papat ditambah no dadi piro? Limo. Limo ki rukun Islam, nek ngelakoni rukun Islam insya Allah uripe bakal sakinah mawadah warohmah tumuju akhir lan akhiring delahan fi dunia dan akhirat. Siji manembah, manembah ngersaning Gusti, wong lanang jarene dadi imame rumah tangga, wong wedok dadi daringane rumah tangga, kalebu makmume wong omah. Wah iki nek ngono. Duh iya. Iki kecekel iki. Maling ngopo? Kok iso kecekel iku maling ngopo? Maksude nganti rumah tanggaku kaya ngene mergo aku ora tau dadi imam. Lah, ora tau sembahyang bareng. Mulane kuwi, Bos. 14 iki tegese kuwi. Masuk akal iki. Lho, timbane masuk angin dikeroki. Masuk akal. Papat dumu anu karepe ning gone kiblat utawa panggonan golek pangupa jiwa utawa golek rejeki golek sandang pangan kuwi patang jurusan. Ana etan, ana kulon, ana kidul, ana lor. Nek jeneng wong rumah tangga, nek sing lanang nyambut gawe ning no ngulon, wong wedok mesti kudu melu ndongakno parake mengulon. Nek umpamane wong lanang nyambut gawe ning ngalor, wong wedok ya kudu ndongakno dalane pangan kolor. Melu ngalor, melu ngalor. Nek nong etan, melu ngetan. Nek nong kidul, melu ndudul. Ngidul. Nek iki ki kecekel. Lah mulane. Kenapa rumah tanggaku iso kaya ngene? Kocar-kacir mergo uripe miki gak padha. Kowe aku nyambut gawe ning ngulon, bojo ngetan ning gowa. Omam jakenan gak karo dalane berarti. Iya ta ora. Kandani ya. Kowe tak pancal lho kowe ta. Sing tak maksud ki aku nyambut gawe ning pati. Lah. Bojo melok mergawe ning ndi? Ning Gajah. Lah mulane malah dadi ketua RT Karang Taruni. Masuk akal ya mulane. Sing kunci paling pokok iki sing rolas. Rolas. Roh lan welas. Roh lan welas. Karpe roh. Roh kuwi padha karo raga, padha karo jiwa. Kudu welas, tegese welas ki kudu dana weweh karo sepadane. Duweni rasa welas. Rasa welas akeh asih insyaallah kowe ngetokno ora lokak ning malah saya kebak. Dadi ben rumah tangga ayem tentrem. Ayem tentrem. Kaya ngono kuwi. Kowe nek wis ngamal zariah berarti tangga teparo mudho ndungakno. Lindungakno. Muga-muga rumah tanggane ora ana cekcok, ora ana pertengkaran. Tansah dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Matur suwun ya Allah. Matur suwun tenan kancaku. Kaya bodho ae lah yo. Tembung ngene kok ra wingi-wingi kowe duwe kandhakno aku. Iso iki lho kok iso. Ngajak apa-apa ngene. Jebule duwe tembung ngono kok rambok kandhane wingi. Ketemune yo lagek ning masjid ku niku mang sore aku pas maghrib yo ketemu iku. Ketemu karo sapa? Malaikat Aruman Jaruman. Jantenan. Lho nyata. Iya iya iya. Lah iso. Sapa ngerti aku sesuk isih digelemi. Apa karo wong liya. Wong liya. Muga-muga entuk wong wedok sing lebih sakinah. Amin. Anakmu nang ndi? Mbah jok sore iku tak luru ra nemokno. Jarene mang iku. Nanti mang ya. Lunga nanti ngono. Apa melok miyang ya? Mosok. Lah mulane wong ndekne roh banyu ambu iku didarani jambaran ta. Diselulupi mesti ora ketang piye iku tetep ora ngono. Dadi rumah tangga iku ngono ya. Lho iya. Aku reti yo wingi ndang takon kowe ndur. Lho la iki apa? Pak. Endale. Iki lho ngopo? Pun dek wau jagungan. Yo ndek esuk mulang ketoprak mulai jam 1 awan. Ki tak pacul ndi asem tak tanduri gedang malah kapok kowe kok.
perasaan aku kok gak nesu to, Pak. Dek iki lho napa kok prungah-prungah njeluk rabi ta apa kok. Apa yang nglangkai karo akang am? Kowe iku mbojo ngono. Tangame urung rabi kok mbok langkai. Ku nek cara wong Jawa gak entuk. Gak entuk. Kangane sik lagi adine iku jenenge mentang lawang. Iso kebrukan blandar kowe. Ora, aku wis di calon kok. Calon apa? Pendek wau jagongan kalih bapak. Aku le. Mesti ameh mbok. Ora ngono, jane kowe kok beda anu ora kaya padatan. Kok ketoke kok gelisah. Resah dan gelisah pada semut merah. Ada apa? Apa yo, ada? Sepurane yo. Enak wis sepur wis gak enak rile kok. Malah sepurane. Aku jujur iki mang aku rada ora kepenak arep metu iki sungkan karo bapakku. Tapi aku jane nyolong arepku tak arep ngomong karo bapak. Kenapa toh? Iki nek ora tak omongke aku malah merasa berdosa. Wah iki. Iki wis ditumindak ra bener iki. Kayak nyolong duitku piye? Kowe nduwe duit? Gak. Lah kok mbok anu dicolong anakmu? Lah mulane ra kaya lah wong ora nduwe duit kok dicolong. Gak jane ono. Jan-jane iki jujur ya, Dik Mogol. Iya, aku ki ra penak karo bapak mergo ono hal sing ora tak sengaja. Nganti aku arep ketemu bapak izin. Lho kowe iki katokan ta ora kok izin. Ora ngono jane anakmu kok kaya bersalah besar ngono lho. Anu, mantarku mbok gadekno neh. Dek iki BPKB wis tak tebus lho, Bos. Eh, lanturan pirang-pirang sasi kok gadekno BPKB lho, Mas. Iki ku piye le, Bos? 2 tahun 8 sasi merongos neng omah badok apa? Corona ini terek kakek aneh terang. Nah, aku lo ngantek utang ridil orang dang barbar malah meh diperpanjang. Aungkal no bendu. Wes. Mumpung ono aku jajal nek anjen neng kau kue tu minta keleru yo tak kandanane bapakmu. Ngono yo dik yo. Iya, Aa. Yo. Iya. Yo, terus terang wae nek sampean nancen engko mbelo aku yo. Aku tak terus terang karo bapak. Ngono wae. Ayo yo tak kancani. Pak, terus terang wae. Pengingis koyo bakul balon ora payu. Lah kok iso? Wong. Kakehane payu ora dikene sing nukul ta dah ngono. Gak borong iki tenan. Iya. Aku ki arep jujur karo sampean. Mergo pirang-pirang dino iki wis tak empet-empet aku gak kuat. Aku merasa berdosa nek aku ora jujur karo sampean. Kowe sebagai orang tua, ki yo aja terus nesu. Kon jlentrehno. Apa sebab kok nganti anakmu kaya merasa bersalah besar? Iya, iya. Aku gak tau muring-muring kok. Nah, aku karo bojoku ya ora tau nesu. Mau aku anggere mangkel kok saat wantu ngono ya. Aduh. Apa iki, Mang? Apa? Wis ora makhluk ngono mah apa iki? Kowe ora tau. Gak tau muring. Gak ora tau tukaran karo karo bojoku. Nek kowe gregetan tak wantu-watu ngono. Iku yo malah nemen apa? Malah anarkis iku jenenge. Oh, gak maksudnya kucing ini loh, sing rungokno tak antem watu. Oh, kucing gak mbokku. Kenapa? Bisa ngaplek kaya watu nih balik nih dasku. Aku tak jujur ya, Pak. Jajan kon jujur. Iya, jujur apa? Neng tak jaluk saat durungnya aku jujur, kue aja nesu lo ya. Gak. Salaman. Tak indik ini. Apa? Indik ini rak neng gajah. Lah terus? Jare ini wong gajah kono ono sing meteng sitok ya kowe. Apa kowe kon grabek to? Nek menawa kon ngepek aku. Lho, maksudnya kon ngepek mantu. Iya. Bocah wis rene. Ora perkara kuwi, Pak. Ora ngono.
Kok malah ngamukan? Wong ndi iki kersa? Lho kuwi sing ngomong kok malah aku sing mbok omongi. Lah ya aku. Piye-piye? Ora perkara kuwi, nek perkarane gajah sampe rasa kuatir. Gak. Wong kuwi ganjarane luweh becik, luweh apik kumpul karo wong nakal karo wong becik. Oh, layak. Wong nakal iki tak sadarne ben tobat. Iya. Ben ora nglakoni dosa terus. Mulane aku kulino sobo gajah. Iya. Aku nek sobo gajah golek ego wekas marai le. Mulane aku iki duwe satu hal kesalahan ya, sing arep tak kandhake karo sampean. Anak karo bapak kok ora toto iki. Loh, kompak kita menuju ke neraka bersama-sama. Naik unta istimewa ku duduk di muka. Menuju ke neraka. Disamber petir. Jajal ke anakmu kau nopo. Iki tenan. Iya. Goro-goro kue opak ini. Loh kok bisa aku ya? Lah kue ingin nukono calon bujuku karo mbokku nukono apa? Piyama, daster. Nukono daster ah? Iya. Dasternya kembar pora? Ya kembar pisanane kan tak nukono mbokem rada kecilian belalah. Tak kekno bujum pas. Dungun iku aku tuku yuso kembar lerek-lerek ireng putih kayak zebra. Lah iki lho pak. Lama. Goro-goro kue nukok norok calon bujuku karo mbokku. Aku malah kewirangan. Yo perkara iki sing arep tak omongke karo sampean. Kok kewirangan di biaroke suwek tapi ceritane ndingi aku lak mulih to pak. Ngetoprak kok omah aku ngantuk. Yo trai mulai bareng. Lah aku lak pengen ngombe kopi. Wong jarene nek ngombe kopi iki mripate melek. Yo to. Peru rondap. Kok karo rondap piye? Enek menawa ngombe kopi kleru. Ora kok ngono. Mosok ngombe kopi karo rondap. Nek menawa wong luk. Kiki lah apa kok geger ngene. Lah mosok anak kok mbok ngombe rondap. Lah iya. Nek menawa wetenge ana sukete ya. Lah terus aku motoku ngantuk pengen ngombe kopi. Aku terus ning gone dapur, ning gone pawon. Dapure sapa? Dapure mbokku. Lho. Mbok dadi raine mbok idak-idak ngono. Kiki piye le? Lho maksudnya dapure mbokku lho ya dapur rembarang, dapur rem dhewe kono. Wis pawon. Ning pawon. Ora kobong kowe.